Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge, ninge wayu putrane kiai gedhe. Mesti ora cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem seneng ayo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, ya dokter lah kipat-kipat ya Allah, jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan. Dan Allah pasti melindungi dia. Kowe egois. Gusti, Gus donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran kalau enak aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Jadi kalau suwun meskipun sekali saja. Mulane jare Ethaf Sara Ihya ini wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abada. Jadi ini makom. Ya harus dilatih sampean gak usah terus-terusan niku mboten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora duwe, mlarat tenan kulo teng perantauan jek rumah kontrak. Saya sebagai manusia nggih ndonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar jaluk pangeran wisin. Wah, urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kula kowe ora rasane dadi wong alim, tak warai, paham? Pancen isin tenan ya Gusti. Wedhus nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi akhire kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung terus kula salat hajat kula sik eling. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kula donga ngeten, ya Allah. Saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariya, meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariya, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan delalah seroten, hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seroten. Mlaku-mlaku gak kepen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah iya kana butuh iya kana nasta'in niku ora bakat mustajab. Lha iku sing terus aku roh sirine pas saat sholat itu saya roh sirine. Iya ajaran ini Fatihah kan iya kana butuh wa iya kana nasta'in. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sajane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Njaluk iku berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe njaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe njaluk dengan arti ngancam pangeran ben mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, engkau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jenenge ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud ati ora ngene iku, iya kana kudu wa iya kana nasta'in. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe dek kita rapi gelem. Kowe bariku kowe padha kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lho ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetep seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senenge ayu, berarti normal. Kan ada dua normal wis. Lah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek trahom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tanpa ngenteni disebadani, paham? Tanpa ngenteni. Wes saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngelamar cah wedok, ngelamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Ruhin ora wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa Rum jawab, Kabar jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, joget lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlis halal wal haram. Tapi orang wiridan ini, masa aku ini kira wiridan, buang boleh. Terus setelah itu Allah tanya, wa huwa a'lamu bihi. Hei para malaikatku, wong-wong kuwi apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, Gusti mau iman mawon ora tau roh. Modal iman mawon. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka ya tok apa? Kepengen boten dun neraka, apa ora neraka boten. Umpama roh tambah wedi wis tambah mlayu wis. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka jaluk sapa nyembah jenengan gitu. Lah roh aku ya boten. Muga roh oh tambah nemen oleh maca tasbih. Terus pangeran dawuh, "Nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku." Malaikat paling meriah bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa barokah roh niki. Barokah napa? Mulane ki ora usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa ae, model goblok ngene wae pokoke. Paham ya? Lho nggih teke hadis lah, wahal ra'u kita hanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun, kula ki seneng jenengan donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah, jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ora payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocah disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo donga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane ki gedhe. Mesti ora cah dalem muni naudzubillah kan. Cah dalem seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah kipat-kipat ya Allah jangan dapat itu. Lah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe egois. Gusti, kowe donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pangeran kalau enak aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nak kowe sadar ngono ya terjadi sujudul qalbi. Jadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kados kula niku mboten guyon wae isin mbek Pangeran. Kula niku sampean ngambil kena ora kena. Kula anggere turun kadang gitu pengen merengut gitu pengen napa kowe kukur-kukur napa anggere eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula anggere kadang nggo diamuk bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi anggere eling Gusti ini kok yo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturan jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu ku keliru, diamuk bojo, diamuk malah tersinggung. Diamuk dhewe kok guyu. Wah ya repot, lah terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya angel. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak pokoke urip wis. To ngamuk-ngamuk, to merengut-merengut, to guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau terus maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane Pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak critani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haromen. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Lah saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbihani, Shahibu Khilyatil Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdillah. Lalu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkadir, sinten namanya? Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nek ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok matine oplosan lah ya teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih ini sama terangno cara fikih ini yo. Rungokno tenan iki. Nek ana mati ngombe oplosan, kowe Mustofa kira-kira dadi kiai nyolati to ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nah bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham nggih, keliru separuh. Nah dawuhe Nabi ngeten nggih. Niki rumono tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di desa Mranggen, kok kiai ini Mustafa, nak ning kene nyontokno Ruben, ada kiai cerai rido ya Mas. Nyong nyontokno kowe repot, kene daerah kiai, contohno Ruben itu mesti do protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah ning daerah kula niku ben ana kiai ana ulama, biasanya bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kayak wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Teng Sidogiri ki ngoten kula iku meneng Sidogiri. Mas-mas sing kiai-kiai nduk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nak ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai induk terus kangelan ana mati dekne ana tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok ora cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling induk ya paling kesel ya. Ya tapi paling tok akeh coba. Aja eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, ke jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron. Ya, dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 gitu. Sanggup baik sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? 12. Bener? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarufen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangalnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kersa nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng badhe Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, ya Rasulullah, huma alaiya, 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabanmu. Paham ya? Niku teks kalau sampean nggak percaya cari di syarah Muslim ketika Nabi dawuh sallu ala sahibikum, napa sallu ala sahibikum. Jadi kalau baleni malih. Kan ndak fair kan, misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan mbek sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya ke. Saya. Enak pas sing mati sujud oleh muni saya tok ati. Sing mati ngoten niku, saya ke. Saya mun mati. Macam-macam kan. Kalau ke bola-balik digugat ke tiang-tiang kutho, Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya tuh. Jenenge mati, saya iso maksiat, saya. Begal wis mati, saya. Mesti wis ra iso dadi. Ada saja alasannya, lho malah. Cari takok alasane. Disebut kok ora siap. Kula sering ngimami teng desa kula, kadang ya ono guru-guru SD sing PNS biasanya kritis. Gus, badhe tanglet, oh jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Iki nuakal. Lah iya wis mati ra iso nakal, sahabe. Masuk. Wong nang alim, kliru ono alasan. Kliru. Kliru piye tenang. Jadi kliru ono apa? Tenang. Kalau baleni malih, terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, ya paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu tidak usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guiling-gilingan nak mati apik mbek elek iku beda. Tapi kudu ono sing nyolati piye, setiap jenazah muslim itu berhak mendapat sholat. Lain Nabi ku sampeyan coba bayangno, piye wae bagi korban yang mantel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat duduk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesinis itu? Bagi korban itu yang mantel tenan, wong utang dikemplang terus dadi melarate sak anak turun yo mantel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing dadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nah kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nek niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nek menawi amrot diprunggu. Semuni nggih ora sing ngutangi. Buka-buka buat tergur. Iku ora sing duwe-duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep jare sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi yo lakoni nggo iling-ilingan, nggo kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan kula nek kiai tenan, kiai tenan. Kula jajal ibro ya nate, istibro ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. Kok dereng istibro, istibro napa? Niku lho utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Sesuk mikir piye iki? Nggih Gusti. Ngrameni tok nggih. Saniki jog era kula niku udah rapati wajib istibro. Nek sing ngawiti kula tetep dadi tren. Tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang akal wis kula nak kan lepas keluargane ben jalono sepuro go jaman teng donya nakal nggih kula biasane. Pone ngene pun mati nggih jenengan cek gedeng wong mati. Sampeyan kok cek gedeng ben nabok iki susul mati ya mending. Jare apa? Gus aja sithik. Saksi dhewe mangkel wong wis mati kok nyepuro ora gelem. Lah men cek gedeng susul. Mikir, waduh Gus kok nyusul nyepuro wae Gus. Oh mangkel tidak apik cek angel. Lah yen ben cek dendam pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya, dadi kula suwun niki ngaji tenan nggih dados niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare Ihya dados wa madaru hadi thariqa ala hadi sadda eling-eling. Wa madaru hadi thariqa ala hadi sadda. Dadi thariqa Naqsyabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Qatariyah, kabeh iku pokoke kancine kabeh ku tau atine sujud terus ora tau iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya legowo. Ya wau kados Muhammad bin Munkadir, nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah ayya'lama qalbi annahu ajaza an afwi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran, nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro wong sing dosane gedhe, aku iku izin sama pangeran. Wong wong wis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati, jenengan wong sae. Jawabe Muhammad bin Munkadir, aku ora krono fasik iku, aku izin mbek pangeran, nak nganti Allah pirsa aku, darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane gedhe. Walhasil ala kowe Muhammad bin Munkadir ambek Allah Subhanahu. Kowe wani ngarepe pangeran, Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe. Engko mari dadi presiden yang buruk. Pangeran apa mbok gurui ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni, nanti jadi presiden hukum yang buruk. Mani iki mensomasi, tolonglah Gusti hukum yang tegas. Biasa memang. Lha iku Muhammad bin Munkadir, ketika dia nyorati wong fasik, ternyata atine sujud tenan. Gusti kula niku izin nanti jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo izin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ki menungso kan, nggih kecewa mbek kados kula, kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing dikritiki sapa gak bener. Dan nek aku kecewa mbek Rukin, kecewa mbek desaine pangeran. Izin ngoten iki sampeyan ini. Tapi ra kecewa ya mangkel tenan. Wong anggere kan tak kula kan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gedhe sering, bojomu butuh kowe ora boten Gus mun boten terus baturi aku ya. Ngoten teko rokokan, barokokan kemulan sirahe turu. Ngoten terus mangkel lho niat batu. Tapi anggere eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalah akeh ngono ya kok saged di. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kulla syai' pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Mane eling-eling dadi ati sing sujud terus, sujude wong macam-macam. Nah sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana wong fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fasik. Iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binassil Quran diundang sholat tetap rawuh nopo sholat. Ya soal kok akhirnya Pangeran ngelarang urusannya Pangeran, tapi Nabi tetap sholat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro, paham? Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kerso rawuh bagi Nabi. Nah, ini melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa jadi kiai, nak diundang wong fasik mati kon nyolati ya nyolati wae. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macem-macem, ya wis niate kula niku izin ambek Pangeran. Nek izin ke wong izin ambek Pangeran. Tapi nek anut syariat, nek ngerasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh nopo? Sentral. Maksudnya kan iku aku GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah kula sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen dia tiyang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pola. Wah, iku tak desa ora wani nyolati. Lucu ku malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok, wong limo wong alim kabeh. Malah bejo den akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ora oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Sing wani wong alim. Bareng cetok kang jiran kok wani wong limo alim kabeh. Bar iku sing wong alim do ketun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah jiran. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, nggih kula percaya teng teks niku. Sampeyan kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu. Itu waqi sabiman alihiden kullu murtakibi kabirah. Itu sebaiknya yunassof di separuh. Mergo Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum napa sallu ala sahibikum. Itu niku sing nyolati wae aku ora usah Nabi kondur. Memang itu bagus. Menurut saya kan ndak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama wong sing mati oplosan, sing nyolati padha aki mbek imam masjid sing mati pas sujud. Sesuk kan mending ngene, ternyata sama saja. Paham ya? Kan ndak ada jera, nggak ada nopo nggih terapi kan nggak ada. Nah, teng mriki ada TV, padha. Apa akeh wong saleh? Ya bener lah, wong saleh mriki malah. Tapi salat teng mriki rapati seru, mergo nak teko terus salat mulai seru. Ndera kula seru. Ya semono tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok terus iki gelombang kedua, ketiga. Mula riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape dimuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun basake jenazah. Suwan sing ndongakno malah rupet nih. Ora berber. Mulai kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya, di satu sisi jenazah kudu cepet nang sarean, dewe Nabi, dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kober yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale roken mati, ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero ya. Nah, dekne wong apik ya ben apa ya? Swarga. Nah, boten melarat wis senang bar. Lha dhewe Nabi kan ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, pancen dekne apik bilang cepet tok kene masa. Wa intaku wa dzalika wa intaku syarran fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo elek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang dua nang wes. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan, nak apik ben nang swarga, nak elek lha opo mbok rumah wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma nak sing apik ben cepet nang ning swarga ning enak lah kok. Nak sing elek lha opo mbok rumah? Jam piro ben 7? Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi tariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khifdan adaban malam ya lihat tahaqqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah. Nggih namung sak sujudan iki, tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu Wa Ismail. Al-Fatihah.